Balakin lam yakun tetapi ora ono opo mus opo Quran. Iku majmuan dan kumpulake fi mushaf ing dalam mushaf. Balkana bale ono po Quran iku mahfudon kang dan reksa fi suduri rijali atine piro piro wong lanang. Fakana lan ono sopo toa ifiro piro pantan. Mina sohabati saking sahabat. Iko ya faduna napal sapa tawaf ing Qur'an. Kulahe sakabeh Qur'an. Watwaif lan bera-bera pantan yafaduna apal sapa tawaf abaadun ing sebagian minhu sangking Qur'an. Falamakana kana sumangsane ditemu apa zamanu Abi Bakar zamane Abi Bakar radhiyallahu anhu. Wa kutil lan patene sapa kasiruna akeh. min hamalatil Qur'ani saking wong kang apal Qur'an. Khofa mangka wedi sapa Abu Bakar khauf mautahum ing kapundhute hamalatil Qur'an. Waqtalan falan pasulayanen sapa man wong ba'dhum kang sakwise hamalatil Qur'an fihi indhalem ba'dhum ing indhalem sakwise hamalatul qur'an eh mena sohabah niku fi indal qur'an fastasara mongko amreh amreh rembukan sapa abubakar aswaba ing sohabat radhiyallahu anhum fi jam'i indal ngompake al-quran fi mushaf mushaf fa asaru fa asaru mangko isarah sapa sahabat bidzalika kelawan mangkana-mangkana jam'ihi fa kataban nulis sapa Abu ing Qur'an fi mushaf ing dalem mushaf wa ja'al landateake sapa Abu Bakar ing, uh, uh, ing mushaf datake sapa Abu Bakar ing mushaf fi bt Hafsah indal umat Hafsah ulul mukminin rupane ummul mukminin radhiyallahu anhu radhiyallahu anha kala makana usman fi zaman usman endal zaman usman radhiyallahu anhu wastasarolan dadi gumelar was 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 dadi gumelar apa al islam qofa mangkawi sapa usman wukoh ikhtilafi ing tumibone pasulayakan <Sesulana> al muaddi kang nekakake ilatarkisain marang tinggal suwi-suwi minal qur'an aw ziadah utawa padha e, napa nambahi aw ziadati utawa nambahi fihi indhal qur'an fanasakha mengko nalin sapa usman Nyalin Sopo Usman, Minda lika sangking mengkono-mengkono al-Quran, Al-Majmuk kang dan kumpul lagi, Al-Ladhi indah hafso kang ana ngersani sayidah hafso, Al-Ladhi ajemaat kang sepakat Sopo as-Sohabah, Alaihi ingatasi al-Ladhi, ing, uh, dadi piro pira mushaf, Wabah ngirimake ngirim lagi, Sopo Usman, Bihak lawan Masyarakat, ilal baldane marang pira-pira negara wa amarolan perintah sapa Usman bi itlafi kelawan rusak perkara qala fakanulayani apa maha ing masahif wa <coughs> lan ono apa fi luhu agawe ne Usman haza iki-iki nasakh hadzarupan iki ana sakha iku bitifakin kelawan sepakat minhu saking Utsman wa min ali saking Sayyidina Ali bin Abi Thalib wa sari sahabat wa karihim lan liya ni sahabat anhum wa inna mallam yajma' ora ora ngumpulakehu ing Qur'an sapa nabi sallallahu alaihi wasallam fi mushafin ing dalem mushaf kang siji lima karna barang kana kang ana sapa kanjen nabi iku ya tawakkal ngarep-ngarep sapa kanjen nabi ing mah minjati nambah minjati sangking nambah sangking quran watun sahul lan wanansih wanansahu ngono ya wanansihulan min syadatihi wannas khi ba'dil matluwi wannas lan nyalin sebagiane kang den wocake ayat kang den woco walam ya jalan ora gingsir-gingsir apa -gingsir dalih tawakkal ngono-ngono mengkono-mengkono pangarep ila wafate tumaqa wafate kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam falamma amina sumangsaning rasa aman sapa abubakar wasari ashabil lan sekere ne pira-pira abubakar zalika ing mengkono-mengkono pangarep waqta lan natrapi opo almaslahatu kebagusan jamaah ing ngumpulake sapa Abu Bakarhu ing Qur'an fa'alu mongko agawe jamaah ing jamaah ing ngumpulake Qur'an jamaahhu ing ngumpulake Qur'an fa'alu mongko agawe sapa Abu Bakar wa ashab hu ing jamaahhu hu ing jamaah Fa'alu sopo Bakar wasari syari as'ab radhiallahu anhum Hu ing jama'al Qur'an Waktala persulayaan ulama Fi adatil masyakif inda lewilangani biro mishaf Allati bahasa kang Bia kelawan masohif sopo Usman fakola sopo Imam Abu Umar Adani aksarul ulama utai luwe ulama ku ala ana Utsmanah ing atases tuhle Usman kata panulis sapa sapa Usman arba'an arba'an sahin arba'an ing papat pira-pira nus'ah papat pira-pira salinan fa basa ngirimake sapa Usman ilal Basrah Istauna insalasi jenik arbaah. Istahuna insalasi jenik arbaanushah. Pemasa khif ngono. Wailal qufalan marang kufra ukhra kang nuskhah kang weneh. Wailasyablan marang sam ukhra ing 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 menapa nuskhah kang weneh. ngeker sapa Utsman. inda wa inda lam Usman ukhra kang ukhra ing nuskhah kang weneh kolangan deka sapa Abdul Hatim As-Sijistani kataban nulis sapa Usman sab'a amma shohif ing pitu pira-pira mushaf Bahasa ngirimake sapa Usman wahidan ing siji ilal Makkah wa akhrolan wa akhra ing mushaf kang weneh ilal Sham wa akhrolan mushaf wa akhra ing mushaf kang weneh ilal Yaman wa akhra ing mushaf kang weneh ilal Bahran wa akhra ing mushaf kang weneh ilal Asam wa akhra ilal Yaman wa akhra uh, wa hab bahran akhra ilal Bashrah wa akhra ilal Kufah wa hab salan kang Usman bil Madinah ing Madinah wa qitan ing siji wa dha utawi kaul mazkur Paul kang dan tutur iku muhtasaron ringkesan iku ringkesane iku muhtasaron iku muhtasaru mak ringkasane perkara ya anta laku kang gumantungan apa ma be awal jam'il kelawan kawitane ngumpulake mushaf wa fihi ku in dalam jam'il mushaf ahadits utawi perkara-perkara hadis katsiratun kang akeh fishahhi in dalam kitab sahih Wafil fil mushaf in dalam lafat mushaf thalatu lughatin autawi tilu bira-bara lughat dhommu mimirupani dhommim wa kasrihalan kasrahim wa fathihalan fathaim fad-dhammu autawi dhomm wal kasru fad-dhammu utai maca dhommah wal kasru kasro ikuma syuratan wal fathu utawi moco fathah mim iku zakaranu turha ing al, al kira'atul fathi to al fathuh sopa bak jafar anahasi wa gherilan liani fasulun itafakau sepakat sopa ulama ala istihababi kita batil masahif masahif ing atasi sunnahi uh, nulis pira-pira mushaf wa tahsini kitabat lan bagusi nulis masahif wat watabyi niha lan jelasana jelasake hak ing masahif wa idahiha lan mertelake hak ing masahif wat tahqiqil hazi lan nyatake wa haqqiqil khatti lan nyatake tulisan dunal masyakah tanpa kangelan wa taklikih lan gawe gantungan lan ora gawe gantungan apa? gantungan kantungan sepeda loh. Gantungan kunci maksude taklik niku. Gawe gantungan hu ing khattun. ulama wa yustabu dan sunnatake opo naqdul mushaf? apa naqtul mushaf titik uh, maringe titik mushaf Maringi titik mushaf wa shakluhu lan ngarakate mushaf fa inna ustun naqtun wal wa fa innahu istahutun mushaf iku sih anatan ngrekso min pelon fi mushaf Watas hif lan ngowahi. Wa maka karo hatu sakanapun utawi sengitik imam sakbiwanakho'i Anukta ing nitik Va nama karha sengit sapa sakbiwanakhoihu ing anukun anu, an, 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 anuktu Fi ka zaman ing dalam mengkono mukono zaman. Kfankana wedhi. min taghiri saking ngowahi fi'in dalem mushaf wa qad amana aman apa zalikal yaum ikiki dina falama among kok nyegah iku maujud wala yam tane ola ora dadi kacegah min dalika ik sopoman wong dalika ing mengkono mangkana dalika ing mangkana mangkana naqtul mushaf li kaune kana makon nakdul mushaf li kaune iku muhdasan li kaune kana anane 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 napa li kaune hi anane nekone karena anane zalik iku muhtasan perkara kang den iku muhtasan perkara anyar teka fa ina iku minal muhtasatil saking pira-pira kang anyar teka alhasanati kang bagus falam tani omong kok ora dadi cegah, minhu saking zalik kana zaire kaya pira-pira nazairi nazairi zalik iku misru tasnifil ilmi padane tasnif napa ngarang ilmu padane ngarang ilmu wa bina daris lan bangun para permadrasah wa ribatot lan pira-pira pondok wa dalik lan liyane mengkono-mengkono tasnif wallahu alam Faslun layat juz lata juzu orang wenang Apa kita batul Qur'an nulis Qur'an Bisa kelawan suci wici najasin kang najis Watuk dan makro opo apa kita batuhu Nulis Qur'an ala, jud, ala judroni ingatasi tembok Indana indalam mungkui kita Wafiku indalam tukrohu Madhabul atau utai madhabi Imam atau Aladzi dikodam nakang dingin nage sopo ing sunhu ing madhab Wakat kodam nandingan Sakwa ingsun Annau setuhune Qur'an Iku idha kutiba mun Dan tulis apa Qur'an alal at'imah Yang atasi pira-pira panganan Fala bahasa mongko Ora bahaya iku mojud Bi kelawan mangan At'imah Wa annau setuhune Qur'an tidak ku dan tulis sopokur dan tulis sopa Quran ala khosabat yang kayu Kari hama senengit Mekruh opo ikhra kuwa ngobong hob, khosabah ajma'ah sepakat sopo muslimun Ala wujub bisyanatil mushafi yang si Wajib yang reksa mushaf Wahtiramih lan mulia mushaf Kala sopo ashabuna wa karum lan ashab wala alqala lamun buang lamun buang hu ing mushab sapa muslimun lamun buang hu ing mushab sapa muslimun waliyat utawi nyal billah taala fil qazurati dalem pira-pira kotoran sora mongko dadi sapa almulki wong kang buang iku firon kalu dawuh sapa sahabat kalau dawuh sapa ashab Waya ya haram apa tawasuduhu tawasud gawe bantalan bantalan Quran bal tawasud bal tawasud bal tawasadu balik utawi bantalan aha bal tawasatu satu kutubil ilmi utawi bantalan ijen ijeni piro piro kitab ilmu iku haramun haram wa istabu dan sunatake apa ayak yang ta jumeneng yen ta dek sapa man lil musafi karena are musab ida uqaddimo nyamun den joake ida uqaddimo lamun den joake apa bi qur'an ala ing atase man lanal kiyam kono jumeneng iku mustahab lil fuddalae lil fuddalae pura para wong kang wong kang fuddala wong kang utama menal ulama wal akbar lan pira-pira wong bagus fa nis fal musaffu iku aulal wa utama Waqad qarrartu natafaqe sapa ingsun dalal ila istihbabil qiyami ing pira-pira dalil sunah jumeneng fil juz'i indal bagian munal qur'an wa royna riwayat sapa ingsun fi sunan bi musnadid dari an ibnu abi malaika ana ikrimah bin abi jahal radhiyallahu anhu Karena ono sopo ikrimah, iku yaldo unyelake sopo ikrimah al mushaf eng mushaf. Ala wajih ing atas wajih ikrimah. Wayakululan ngendi kau sopo ikrimah. Yakulu, iku kita burabi eh hada, iku kita burabi kita pengen sun kita burabi. Rasulun tahrumu haram apa al-musafirah lungo Pelo mushafi kelawan kaum musab ardil adwi marang bumine musuh. Marang bumine musuh. Iza khifalamutten mutteni apa wukuh utumibone ushaf uta quran fi ayati ing dalem pirang-pirang tangane tangane al adwi li hadis kana hadis al-mazhur fi sahih rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah nyegah sapa kanjen nabi ayu safir ayen to lunga sapa kanjen ayu safir ya ayu yen to gawa lunga yen to gawa lunga opo al op op quran opo al quran ila ardil adwi marang bumine musuh wa yaramu haram apa ba'ul musaf minad dhimmi saking kafir dhimmi fa in ba'am qolamu adl sapa fa in ba'al muqoladul sapa man hu ing qur'an fa fi sadil ba'i ku ing dalem sakh e fa be sahih pe hafiz yahatul pai maqaiku sahih adl walau lali safilam ora ana uta kadwe safi asahuma utawi luweh sahih asahuma utawi luweh sahih kaulane layas ora sah apa bek wasani ku yasih wayu marolan dan perintah sapa sapa azimi al hal ing tingkah al hal uh, fil halih Wayuk maru dan perintah sapa dan perintah sapa deni fil halih ing dalem sak nalika bizalati bi miliki kelawaning laki miliki zimi anu saking qur'an waya nao den cegah sapa almajunun -ma majnun wasabi alladilla alladilla magiskan qur'an tamyes Kang durung tamye sapa sobi minhamil musafi saking gepok mushaf e, mafatan kana wedi min inntihake hormati kon rusak mullyone mushaf. waalman uta iki kinyaga iku wajib pun alal wali wa lie yani wali miman saking akang, kang Karok kang miwasa kawara akal ningali sapa manhu ing ya ta'arud kang madhep sapa sobi ilakhirih niku tok majnun lihamlihi marang rawu mushaf Faslun haram. Faslun yahrumu alal muhtis ing atase wong kang hadas. Faslun haram alal muhtis ing atase wong kang hadas apa masul mushaf, mushaf Wahamluhu lan gawa mushaf sawekne ku padha. Hamluhu utawi gawa mus gawa sapa muhtis hu ing mushaf bi'alaqati kelawan gantunganane mushaf. abe utawa kalaw liyane alaqah cantolane cantolane mushaf abe gherih alaqah sawa niku padha uga masu utawi masang gepok masu utawi gepok sapa muhdis nafsal kitabah ing kahanané tulisan awel hawase utawa pira-pira pinggiran awel jilet utawa sampul Wayah romolan haram, wayah haram. Apa bener ya? Wayah haram apa masul kori ngepok kantongi mushaf, ngepok kantongi mushaf, walgula flan mushaf wa sunduk lan lemari ne mushaf iza lamun ono ikufihina fihi na ing dalem lamun ono fihi na ing dalem opo apa mushaf wa utawi ikikiyah rumu. yahrumu wa yuhadza iku al mazhab al muhtar kang pilih wa kila jarine kila rumu ora haram apa hadis salah sah wa utawi kil iku dhaif qaul apas walaqati balamun dan tulis apa Qur'an filauhin den dalam papan hukmu fa hukmu muko utawi hukumi lauh eko hok pol mustafimu hukumi mushaf sawane ku podo akal luwe siti apa almatkan tulis au aksar utala akeh apa maktub hatta la lamun ono sapa apa ba'du ayaten apa ba'du ayatin sebagian ayat Kata kuti badan tulis, kuti badan tulis, liti dirosa keno dirosah, dan tulis opo bakdul ayat, liti dirosa keno dirosah, haruma mongko harom opo masulauhi, ngepok papan, faslun idata sofa, idata sofa, idata sofa lamun ngepok sopo muhtis, lamun ngepok sopo muhtis. Lamun kepok sapa awel awil junub utawa junub awil haid. Aurakal mushafi ing pira-pira kertas mushaf bi audin kelawan aut apa? kayu. Ausa ausip hihi utawa serupane aut. Fa fi jawazi moko iku ing dalu wenange. Wenange napa? Wenange tasaffuh tasofah Wenange tasofah wajhani utawi pendapat loro li ashabina adharuhma utawi zahiri wajhani iku jawazuhu wanangi tasofah tasofahah wabi kelawan jawas koto amek Koto amesti am sopo al irakiun ulama irok min ashabinah li anahu kono setuhune li annahu kono setuhune hun mudis iku karosin ora wong kang gepok ora kang gepok wala hamil lan ora kang gawa watane kang kaping pindho iku taharumu Harramitas sofaanakono suune mudis iku yu ad, iku ya adat dan bilang sopa mudis hamilan ing wong kang gawa lilwaraoh marang pi-pira kertas Walwarakah tuh utawi kertas, iku khilaf iku khilaf nulayani wa talan luput sapa baktu azabina fahaka nyeritake sapa baktu azabina fihi ing dalem fi ing dalem jawas wajah ini ing pendapat loroh wa sawab utai kang bener iku alqatu mesti ake bitahrim la anal qalba kana stone ati ya ka utumi ba apa akal kelawan tangan labi lah biliat kelawan tangan Labil bilkumi La bilkumi bil ora kelawan lengan kelambi lengan tangan lengan kelambi eh, lengan kelambine ki kum Faslun bala menoleh sapa al junub awil muhtaz mushafan ing mushaf ing kana lamun ana sapa junub iku ya milu gawa sapa junub al waraqah ing kertas au ya musu uta gepok sapa junub ha ing waraqah ala kitabati dalam dalem tingkai nulis fa haramun mongko haram opo kitabah wa ilam yahwil mongko lamun orang gawa sopo junub ha ing waraqah ya walau yang nak mongko orang nyekas opo opo opos sopo junub ha ing waraqah walam eh uh, <laughs> Wa ilam yahmil lamun orang gowo sopo junub ha ing warakah wala yamusulan orang gepok sopo junub ha ing warakah Wih ya Aduh Butuh kopi tenan ini kan Oh mantuk ini Fafi iku ing dalem fafihi iku ing dalem ilam yahmil Fafi iku ing dalem ilam yahmil Salah satu aujan utawi telu biro-biro pendapat as iku te kang iku jawa zuhu iku jawa zuhu wanange kitabah wasane iku tahrimu harame kitabah wasalisa iku ya juzu wenang Li, opo lil muhtas waya haram al junubi ngate wong junub faslun idama salamun kepok sopol lil muhtas awil junub awil haid aw hamala utawa gawa sapa muhtas kitaban ing kitab min bil fiqhi sangking pira-pira kitab fiqih au gaire utawa liane kitab fiqih minal ulumi saking pira-pira ilmu wa fihi ing dalem kitab ayatun utawi pira-pira ayat minal qur'an au sauban utawa klambi mutarizan kang mutarrazan matar mutarizan kang den den tatris Uh, apa apa sing hale nang logo-logo ya apa bordir je bordir muterusan hale bordir Kang Den bordir bordir bil qurane kelawan Quran Au tarahim uta pirabi ra dirham au danar uta pirabi dinar mangku satan kang den ukir kang den ukir be kelawan quran au hamala uta wong gawa sapa muhdis mataken ing bondho vijum mlatih ing dalem golongane matak vijum lati iku ing dalem golongane matak mushafun utawi mushaf ulama masa utang gepok sapa muhdis aljidaro ing tembok awil halawa utawa manisan awil khobes utawa roti al mangkus kang den utir kang den ukir bi kelawan Quran fal madzhab usai ta madzhab kang sosah iku jawa suhada wanangi iki ki al mashu wal hamlu uh, Jawa suhada Wanangi al mashu wal hamlu Kuluhu ya kulihi ya sekabani hadha ana kono kitab Laisa orang nopo kitab iku haf. Wafiku in dalam almasxu wafiku in dalam hadza hadza almasxu walhamlu niku ana ustune almasxu wa wajhun wafiku in dalam almasxu walhamlu wajhun utawi pendapat anahu rupane almasxu iku haramun haram kala sapa ngendi kok kala ngendi kok sapa Abdul Qudati Abul Hasan rupanya Abul Hasan al Mawardi fi kitab dalam kitab Abul Hasan al Hawi rupanya kitab Hawi ya juzu wenang opo masul siap ngepok kelambi al Mutoros al -Mutorozah. kang den bordir kang den bordir bil Quran walaya juzu ora wenang opo lab suhuma siap bila kilafin kelawatan pokilaf le anal maksud kang den sejo bilap hak lawan nganggo siap iku atap baruk ala kalap kebagusan ala berkah bil Quran tapi kau oleh wahada <tere> ut, wahada lati utai kiki kaul kola kang kau kosopo Abdul Hasan al Mawardi hu ing aladi iku doifun doif lam yafiku orang nyocoki hu ing al Mawardi di alaihi ingatasi aladi Fima ing dalam perkara itu kang weruh sopo ingsun hu ing Bal sora balik mertelake sapa Syekh Abdul Muhammad Al Juwaini wa khairuhu Muhammad. Ya juzu wenang apa ya juzu wenang apa suha nganggo saub wa utawi iki iki ja juzu wa iku aswab kang bener wallahu a'lam wa ma tafsir qur'an fa ing kana lamun ana sapa man ing kana lamun ana apa alquran alquran fiha ing dalem kutub Iku aksa luwe akeh min gori saking liyane qur'an haramun mangka haram opo masuha nglepok kutub wa hamalan gawah kutub Wa ingkana lamun ana apa ghairu huliya ni Qur'an iku aksara luwe akeh iku aksara luwe akeh kama huwa kaya utawi ma iku al-ghalib kang kaprah Fafiha iku ing dalem fa iku ing dalem kutub tafsir salah satu au utawi telu pira-pira pendapat asahu ha utawi luwes sahihahadha iku layahrum ora haram wa salitakan kae pindo iku ya harumu haram apa opo masuha wa salih ya harumu wa ingkana lamun ana apa alquran iku bi kelawan tulisan mutamayyizan kang beda kelawan bi... kandel khilazin kelawan kandel bi khilazin kelawan kandel aw hamratin abang wanahwi himalan padane ghalid wanahamrah haramun mongko haram apa mashu mushab wa illam yatamayis lamu kalamun ora bedo apa Qur'an ilam ya haram mongko ora haram kultu saya kui sopa mana kitab sing kui mau tulisane Qur'an gak bedo ku apa gitu san ima kuih mau dikai apa buka kurung tutup kurung bedo tulisane luwe kandel lan sak piturute. Maka demek langsung ayat Qur'an ya gak oleh. Ngono ya. Kul tu rumuh haram apa almasu gepok. Ida stawa lamun podo apa Al-Qur'an lan ghairuhu. Ida stawa lamun podo apa Al-Qur'an lan ghairuhu. Kala dawuh sapa sahibut min asabina asab kita. wa iza qulna la muna'q sopo kita layahrumu eng ora haram fawa mongko utawi almasxu iku makruh wa ma kutapun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ilam yakun lamun ora ana fiha endalem kutubul hadis opo ayatun minal qur'an lam yahrum opo ah, lam yahrum mongko ora haram opo masuhan repok kutub wal aula kang luwe utama iku ala masah yen tong repok sapa wong ha ing ruha ing qutub ha ing ha ing qutub ila alatahharati anging ing atase sesuci wa ing kana lamun ana dalam kutub hadis Opo ayatun pira-pira ayat minal qur'an lam yahrum ora haram Opo ya ya musuh ala madhab ala madhab ingatasi madhab baliukro baliukro dan mekro haki wafiiku ing dalem wafihi iku ing dalem ing kana fihah ayat wajun utai pendapat anau setuhuni masuha anau satone masho hu, mashud iku yahrum wa wa utawi wajhun iku alladhi fi kutubil fiqi kang ono ing dalam kitab fiqih wa al mansukh ana pon kang den salin apa tilawatuhu wacanane alquran ka syekh wa syekh ka kaya kay ayat syekh wal syekh idza zanaya farju farjumu huma al-fitah wa qari talik lana mikiki ka wa shaykha fala yahrum haram fala yahrum haram apa masung ngusap quran wala hamalalan ora haram apa hamluhu ngawa quran kala nganti kosopo asabina wa kadhalika mengkono mengkono Fakadhalika Fakadhalika mengkono mengkono wajhun Wajhun atau roti utawi taurat Wal injilan injil injil Faslun Ida lamun ono opo Iku alamudi di ini ngatasi panggonan Min badan min badanil mutatahir saking badane wong kang opo apa najasatun wa ma'fir kang ora den opo apa anha najasah haram maka haram alai ing ngatasé mutatahir niku alai ing ngatasé mutatahir apa masul musafing kepok musab bimatik najasati kelawan panggonane kang najis bilakhafilafin kelawan tanpa khilaf wala yahrumolan ora haram bighadi kelawan liyane maudh bighadi kelawan liyane maudh almadzhab as-shahih almasyhur iku alladzi kang ngendika hu alladhi qala kang ngendi ing alladhi sapa jamaahir ashabina akake asabat ingsun wa khairuhum lan liyane wa khairihum wa khairuhum lan liyane jamaahir minal ulama qala ngendi ka sapa abul qasim asamiri mishabina yahrumu haram yahrumu haram wa qaltuhu lan ngarani luput Ngarani luput hu ing abul kosim, Sopo asabina fi hadha ing dalam iki-iki yahrumu, Kola ngadiko sopol koti abu tayib, Hadha ut, ladhi uta iki-iki kaul, Kola kangadiko, Sopo abul kosim hu ing aladhi, al Ikumardudun ketolak, Bil asma kelawan, Sopo ulama. Sema alal masurulik ngatasi kang mkun coro, Kang mazhur. Kala dawuh sapa ba'du asabina inna ni masul mushaf inna ni masul mushaf iku makruh wal muhtar kang den pilih anna ni masul mushaf masul mushaf iku bi maklaisa bi makruh ora ana kelawan makruh Fasulun man sapane wong lam yajid ora nemu sapa ma'an eng banyu ya fataya kota yamum sapa man Fataya mamang kota yamum sapa man. Hai suya juzu lahu marangman man apa tayamum. Ya juzu mongko wenang lahu marangman man apa masul mushaf. Sawa uniku podo karena utawi ono apa tayamumuhu. Tayamum tayamume. Man iku le salat kana salat aule gharu salat. Mimah sangkem perkoro ya juzu kang wenang opo tayamum lahu kornoma. Wa amman anak utawi wong lam yajit kang ora nemu sopeman maan ing banyu. Walaturoban lan ora lebu. Fa inaus tuh neman iku yusoli solat sopeman ala hasbi halai ing atasé milang milang tingkake man. Walaya juzu ora wana lauket marang man opo masul mushaf. lan ana man iku muhtas kang hadas. Jawasna menangaki menange sapa ingsun. Jawa ana menange sapa ingsun. Lah marang man ashalata ing salat li darurur darurat. Walau kana lamun ana iku mau sultane man apa mushaf, walam yajid lan ora nemu sapa man. Man ing wong Yo <yukau> ti ukang nitipake sapa manhu ing mushaf iahu ing man utawa wong. <gulau> Waca jalan apes sapa man wong anil wudu saking wudu jasa mangka wanalah marang man apa Quran li darurah. Kala ngndikahu ing jaza sapa abtuib wala yalzamul anar wa ora wajib ing wong apa dayamu wa fima indalam perkara qola kang wa fima indalam perkara perkarane sapa abulqa abu thayyib duh ya terus eh Wa fima in dalam perkoroh Kuala kangen dikau sopo abu toyib ing mah Nadrun utawi wicara, Nadrun uta, utawi wicara, Ayam bagi sayuk ya Apa ayal jam enta majibake hu ingman apa daya wajib hu ingman apa daya amma iza kofa lamun qudti sapa man alal mushaf min harkin saking karem au gorkin, uh, min harqin saking kobong min harqin saking kobong au harqin utawa kelem, au harqin utawa kelem, au kuen utawa timu ibo aw uta ngasili asile quran fiati kafir fa ina istone man iku yakudu ngalam sapa manhu ing mushaf uta Qur'an barokah sanajan ana sapa iku muhdisan kang hadas li darurat kana darurat faslun hal ya cipun wajib alal muallime ngatasé muallim wong kang mulang wal wali apa takliful sobi medhi-medhi bocah cilik al-mumayyiz kang tamyiz atoh harotah ing sesucile hamilul mushhafi kang e, nggawa mushaf wallahu lan papan alladzina yaqra ukang maca sapa alladzina sobi kang maca sapa sobi fihi ma'e dalam mushaf walauh fihi iku endah hal yajibu, wajhani utawi pendapat loro mas huroni kangkun coro karo ni, e, mas huroni li, ashab, li ashabina, aso huma utali soheke, wajhani iku intal ashab, laya jebu ora wajib, ora wajib apa takaluf, opo taklif, ora wajib opo taklif, lima syakoti kono kangelan, fazlon, yasihu apa bayul mushaf adal mushaf wasiro uhulan tuku mushaf wala karohatala orono makruh iku mawjud fi shira'i ing dalam tuku mushaf wa fi karohatiha iku ing dalam makruhi wa fi karohiyati ing dalam makruhi adal mushaf wacani utai pendapat loruli ashab, ketwi ashab ingsun Asahu nata ila sohe wajahan wa wa utawi asah wa wa utawi asah ikuna sunnas ikuna sunnas nas ikuna so ikuna sun <tip> ah nggitu utawi sohe wajahan wa wa utai asah ikuna so ikuna so safi sapa safi Anau sotuhu ne Be'ul mushaf Iku yukroh dan mekroh Haki opo mushaf Wa sange ke wongkola kang ucap So peman La yukroh ing la yukroh Ora di mekroh haki opo be'uhu mushaf Wasira ulan tuku mushaf Al-Hasan utai Hasan, Hasan al bisri Wal ikrimah wal haqam bin utbah Bil Uyainah eh, Bil utaibah Anu wa utawi Wawa utawilah yukro Wawa utawi yrka iku marwiun Ka dan riwayatakekan Ibna Bas Wakar itu sengit sappo ing Sun Thfat Waariat lan sengit sopo Thifah Minal pantan Minal ulami saking ulama Pi ing adol Huing Quran, wa syira alan tukuhu ing Qur'an wa hakala nyerita ing hu ing kurihat, kurihat sapa Ibnu an Al-Qama bin Misrin wa Nakhai wa Surah wal mashruq wa Abdullah bin Yazid wa rawang riwayatake an Umar wa Abi Musa Ari asari apa taglat apa taglit apa taglit fi ing dalem adol mushaf wa zahabat lan milih sopoto ifah sopoto ifah pantan ilal terkis malamurah haki malamurah haki fisiro ing dalem tuku wakarohatil bailan makrohe adol haka ngiriwayatake hu ing zahabat to'ifah sopo ibnu mundir an ibnu abbas wa syaid bin jubair wa amad bin hambal wa ishaq bin rohawaih wallahu a'lam babul asir tamik roh ngantuk-ngantuk ya tamik huh. babul asir fi til asma ing dalam melanggari pura-pura jeneng lan pura-pura bahoso almat kurokang dan tutur fil kitab ala tartibi wuku iha ingatasi runtuti tumibone asma wahya utawi asma iku kasiratun akeh wastifau utawi amreh melanggeri amreh e, uh, amreh melanggeri asma wa idohi halan mertela ake asma wa bastu halan beber asma yahtamilu mengku yahtamilu mengku apa istifa mujal Mujalladha ing kitab jilid. Setohmatan kang gedi. Lik lakin ni tetap ini ingsun. Usiru isyara sopo ingsun. Ilaiha marang. Ilaiha. Ilaiha marang asma. Bi awa jisil isyara. Tiklawan lueh ringkesi. Biro-biro isyara. Wa armuzulan isyara sopo ingsun. Ilamakosidihah. pira biro, biro sejone asma. Bi asma. Ah pi akhzar ibarati kelawan bi akhsoril ibarati kelawan luweh ringkesa pira-pira ibarat waqtasirung ringkes sapa ingsun waqtasiru ringkes sapa alal asha ing kang luweh sokeh fi muzdham halati yang dalam akeh-akeh pira-pira tingkah fa awalul zalik utai kabita sama iku fil khutbah inta khutbah Alhamdulillah, alhamdu, alhamdu ta'ala hamdu iku astana, itku ku ngallam pi sifat, al karimah kang mulya sifatillah, kila dan ucapake apa? Maknahu utai, maknane alhamdu iku al mutafaddil, perkara kang utama. Wekila apa garu dalik liyane kabeh. Al utawi maknane manan, iku wa'inan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Anna makna ustune maknane almanan iku di zat yabda kang mertelake e eh, yabda kang ngawiti sapa alladzi binawali kelawan nawal merkoleh qobla suali sadurunge jaluk ya al hadayah iku atofi tulung walad filan walut filan pawelas wayu kala den ucapake apa hadana nuduhake ingsun lila iman marai iman wahadzana bil iman wahadzana ilal iman wasa'ir utaim lafat sa'ir iku bermakna baki lawan maknane baki baki latehi en dalem utawi maknane latehi iku endahu iku endahu maknane in, iku endahu endahu <laughs> ana ngersane Allah ngene Sumia den arane sapa Nabi ana Kanjeng Nabi kita muhammad, muhammad muhammad dan ing Muhammad sallallahu alaihi wasallam Likas terti kisahe pakertene Nabi Al Mahmudah kang dan boce Kala ngendi kahu ing Sumia sapa Ibnu Faris wa ghairihi liyane Ibnu Faris ai alhama tegese paring ilham sapa Allah taala ahlahu ing ahlene sapa ahlahu ahlau ing ahlene uh, in ibnu faris dalika ing mangkana-mangkana sumiah limakarna perkara ulimak dan werhi apa mak min jamii'i shif min baguse sifat nabi wa qara misama'il lan mulyane pira-pira pakarte nabi zadanambayuhu ing nabina nasopa Allah sarofan ing mulyane wa karman yatahase mulyane tahada uta la fatahada kala sapa aluhot ya den ucapake fa fulanun fulan fulan iku ya tahada nampang Sopo fulan ing fulan idzabar alam e, idzabar ah am um, utara maknane afham ay qataa ay qataa taqsimat wa wa, wa lindih wala uta la yahluk beda milim beda lam beda lam lu yahluk ono lafat lu yahluk itu milam cek wa yusu sumanang apa fatuha wa ya lan ya la yahlak fatahahe lam wal ya lan, wal ya utawi ya fihi ma ing dalem wal ya utawi ya fihi ma ing dalem dhammil lam wa fathuha iku maftuhatan dan waca fathah waya cucu wanang apa do muhaddama khaya maakasratil lam yuqalu apa khalaqu shay'i khalaqu wa khalaqa wa rusak apa sek wa ahlakalan amah iza bali lamun amah wal murad utaikan dan karepake hunak endeleng kene-kene panggonan iqulat adhab ora ilang apa tuhu kamulyane wal halawatul lan manisih istidhar utahe maknane istidhar eku hafizahu apal eku hafizahu apal ing Qur'an kang kang pertela luar kepala wal bidan utahe maknane bidan eku asbian hey, kok ya dikei makno barang ya oi oh ya sih stoffe iki jaman biyen ne guru masyhur kalimat wildan zaman pian enek nang ngene Quran iku ase pian Allah utaila fatahasane iku bi fatkhil ha wa wa utawi hadasane iku al hadasu iku al hadasu kedadian wal hadisah lan kedadian wal hadisah kang kedadian wal hadisah lan kang dadi wal <gul> hadasalan yo kedadian bimakna bimakna kelawan nganggo makna bimakna kelawan nganggo makna siji wawa utawi hadasan iku wuku mi mibone perkoro lam yakun kang kurung wujud kang kurung ono apa ma al malawan utawi malawan iku al wan nahar aridwan utawi makna ridan bi ka sa ra wa dhammiha lan duma al anam utai maknane anam iku al khalqu mahluk alal madzhab al mukhtar kang den pileh wa yuqalu den ucapake anton hale mane apa al anim adamiqat utai maknane iku al qazirat pira-pira pecah al qahirat pira-pira kang nyerang at-thagham utai maknani thagham fi fatit ta gom, bifatita, al muhmala kang den kosongake wala ghair lana ghair al mukjamakan dan titik kang titik -titi. wa utawi atagham iku iq aughat iq aughatun nas bendune manungsa al amatsil utawi maknane amatsil iq alqiyar pira-pira wong kang pira-pira wong pilihan wa utawi mufrati amasil iku amsalun wa masula uh, teman-teman utama sapa arrajul beda misal sara mangka dadi iku fadilan utama khiaran tur kang pilihan khiaran turkang pilihan al a'lamu manin alam iku jamu alam jamae lafat alam wa wa utai alam iku perkara yestang itu kang Eh uh, yast, yasta yastad dulu Den gawe ngalap dalil wawa -wa utawi alam iku mau perkara Yastadulu kang gawe amer gawe per, gawe dalil Opo Bihima alatoririk ing atasi dalan minjabain saking gunung Wakerrilan Lii Jabal sumia dan arani opo alam al ing pinter sopo alim sopo al alim al bari'a ing wong al bari'a al bari' wakang pinter beza kelawan mangkana-mangkana alam kono li anna kana setuhune li annahu kana setuhune alim e koyo tadaden gawe nuduhake apa bihe alim anna yu'tai makna iku al uqul pira-pira akal wa wa, -wa, -wa ida utawi mufrate wa ra'aytaha wa ahatuha utawi mufrati nahyun ikun iku nuhyatun bidamina la annaha qanastun nuhyatun iku tanaha nyegah apa ana yun sohibah ing wong kang duweni kang duweni nuhyah anel qoba sang pira-pira Allah wakil ajare nekil la annasaba qanastuhune sahibi nuhyah yqayanta hadi dadi tutuk sapa sohib ilal aqli marang akali, waro yelon pendapati sahib wala dawes sapa abu ali alfaris ya juzu wan ayakonanya yanto ana apa anahyun iku masdaron wa ayakonanya yanto ana apa iku jam'an kal qarafi qay lafat qaraf timsak iku uta lafat timsak iku bi kasral dal wa fat Wa <muk> nyeritakake sapa Soaibu Maoli Anwar Keulmimon Almohtashar uta mane muhtasor iku makola ikuma, ikuma perkara kola kang sidik opo laf duhu waka surt lan akeh opo mau opoomaanihi Alatidah uta lafatati iku hazioh alhazirah Al ma'adah al al kal maada tukang den cawisake Altafik al-abtah al-atidah Abtahil. utawi mani abtahil iku atadarru iku atadarrun de plen de ple atau fiku utawi taufik iku halku kudrati taat halku kudrotin taat eh uh, iku kuwasa nglakoni taat hasbunallah utawi masbunallah ai kafina nyukupi ing ingsun Al-Waqil utawa Al-Wakil iku al-muwakalkang den pasrahke sapa ila al. Wakila jare kel al-muwakil sapa al-muwakal kang den pasrahke sapa ila al. Tadbira khalqi ing ngatur kedadeane halkihi kedadeane alif. Bila al-qaim kang zat kang jumenengi pimasoleh khalqi kelawan kebagusane makhluk Wakila al hafid kang zat kang reksoh. Ana alail utai maknane ana alail iku saatu mongso nelail. Wa fi waqitiha in dalam mufrati <tipun> ana arpa ulugatin utai papat lugat. Ina innan wa annan bi kasil hamzah wa fathiha. Wa inni wa innu bil ya wal wawu. Wal hamzah utai hamzah iku maksurah den maksur dan kasrah fihi ma in dalam ini wa inu. Eh, nak poso ini wa inu yo. Ini nak poso ni orang Indonesia lagi. Wami selo pada nih Wami utawi mami mislu al alau lafat al ala. Wa mislu utai pada lafat anak al ala utai lafat al ala. ya utai al ala ikut ani ampiro nikmat wa fi wahidiha inda mu mufrati al ala al lughat al arba illa rupane lafat ila wa ala wa ili wa ilwu haka nyerita aki hadha ing iki iki lughat kulla huiz kabianada al wahidi al ingfaku tayi maknan ingfak iku al mamduh kang dan puji fisar i ing dalam syariat ikhraj iku ikrajul mal ngetokake bondo fita'atillah taala tijarah utai maknane tijarah lan tabur ae lan tahlik tegase, ora ora bakal rusak apa tijarah watafsudul lan ya rusak apa tijarah as safar utahe maknane safar ikal malaikat alkatab kang kang nyatet amal alkatabatuk kang nyatet amal Al-baroro utai lafad iku jam ubarin jama'i lafad bar. Wahua utawi baroro, iku almuti anut Ya tak tak, ya tak tak, taku. Maknanya ya tak tak, tak. Aiku tegese abot waya wayasakulan rekoso. Abu Musa asari iku Abdullah bin Qais. Mansubun den, den bangsa aki, ila asari. Jadi kopi lakang jadi mbai kopi lah al utrujah utai utrujah maknon utrujah bidromil hames utrujah waya utai utrujah ikum arufad dan waruki kala sopo al jauhari kala sopo abu yazid yukolu dan utapake tur tujah apa tur tujah bukhari fi imafi hadal hadib mislu ur tujah Ambul Umama al-Bahili iku ismuhu Sodha bin Ijlan al-Mansubun dan bangsa ke'ilah bahilah Qabila dan rupanya Qabila ma'rufah Allah hasad utai mana iku tamani Arab-Arab zawal -Arab nikmat ing ilangi nikmat anu sangri liang nikmat Wal gipta utai gipta iku mislu padani Al-Hasad zawal zawaliya sangking tanpa ilangi nikmat Wal iku haramun walakib ta utai kib ta filakair ikum mahmudah mahbubah wal murad utai kang den kersa akibi kalit lan dawe kanjen nabi sallallahu alaihi wasallam laha sada orana terengki iku ila fi isnatain ay lakub ta ora kepingin mahmudah kang den puji ya tak aku tukang ngukus opol ihtimah memberi hati nakih ya tak aku kang takat kang kukuh opol ihtimah merita akib meri menopo merhati akib pihak lawan al ila fisnatain turmuti utai turmuti, yukuman mansubun dan bangsa aki ila turmut, kola sopa bu Said asamani, ya utawi turmuti ikubaldatun kotimatun ala torofi, ala torofi balikal, ingatasi pinggiri tanah balik bilah, ala ti dan ucapakilahum marang torfil bilah, opo ceykhun, wa yuqalu dan ucapake fi nisbah nida bangsa ake ilaiha marang ilaiha ilaiha marang turmudi sopo turmudi bi kasrir ta sopo tirmizi wal mim tirmizi wa domiha. wa huma turmudi wa fi ma kasril mim salah satu ucan utai telu telu wajah hakangira ta riwayatake ha Abu Said al-Khudri ismu iku Sa'd bin Malik mansubun ila banu Khudhrah Abu Dawud al-Sijistani ismuhu iku Sulaiman bin As'as An-Nasa'i wa Abdurrahman Ahmad bin Zubaib Abu Mas'ud al-Battri ismuhu iku Uqbah bin Umar Uqbah bin Amr wa qala jamhurul ulama sakana manggon sapa Abu Mas'ud patron ing tanah Badar walam yasad lan ora hadir sapa Abu Bak Abu sapa Abu Mas'ud ha ing perang Badar qala sapa Zuhri wal Bukhari wa khari shahad shahidu hadir sapa Abu Amr uh, Abu Mas'ud ha ing perang Badar ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam darimi wa utawi tarimi iku Abu Muhammad iku Abu Muhammad oh seakah tiba eh pokok sudah diwoco <laughs> kok wah berarti sebut nih koyok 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 fihris lagi Darimi wa Abu Muhammad bin rahman mansubun ila darim jati qabilah sa'airullahi Ta ta'ala sa iku ma'alimud dini tatang re agam wa qidha wa sa'ar iku sa'irah qala sapa cahari wa yuqalu fil wahidah sa'arah sa'arah al-bazar shahabul musnad birra fi akhiri lahdal qabri bi fathil lam wa dhommil lam iku logatane masyuratan wal iku afsah wawa -wa utawi lahdun iku sakun sigaran fijane bil kibal fijane bil kib fijane bil kibali ing dalem ing sisi fijane bihi ing dalem sisi kubur al kibali kang arah kiblat yadkhulu manjing fih ing lahat sopol mayit yuqalu opo lahattu al mayita wa lahattu lan al -hattu. nyikar sopo ing sunhu ing kabuhurira yuhusmu abdurrahman bin sohrin alal asoh minnawithalasina sangking padane kira-kira telung puluh apa ni kawulan kai bihamsa kunia dan kunyaki biherratin kelawani hiroh, kanat onopo hiroh, ikulau kedui abdurrahman fisikor indalem, cili abdurrahman wa ta <tik> hamba Allah, janganlah man berbuat dan kunyahi bihadza kelawan Abu Hurairah dengan Bil Harbi a'lamani wa man azhara hukum Abu Hanifah ismuhu Nu'man bin Sabit bin Zauti Al Imam Syafi'i Abu Abdullah Muhammad bin Idris asta asub iki. Wa Abu tulis cuman Ismu Nu'man bin Sabit bin Jutis ngono to, Imam Syafi'i sampai bin Kusaib barang adoh Hiram. Tasub. Ceneh <tuh> le panjenengane men lek panjenengane Abu Hanifah padha, kira-kira rada akeh ngono ah. Soale mazhabe Asal buatai lafaz salbu bisa bisa al musalasa wa iskani lam wa al eb al hunafau iku jamu hanif wa wa mustaqim kang jejek wa kila iku al ma'il kang condong ilal haq al mu'rid anil batil kang mengu soko batil al mar'isi bifat khlimim isin al mu'jam Ya Allah, atas Atustari, tari bidamit alawil fatul al mahasibi bidamil mim kila dan ucapake lahu marang kila dan ucapake apa dalika mengkoro mengkoro muhasib liana ustuhne haris karena yuku hasibuh niti niti nafsahu wahwa utawi haris iku mimman saking wong jumi dan kumpulak lagi lemarama apa ilmu zahru batin arful janna utala fatul janna bifatul nasir fal bawa fal yang ziluhu wakila fal yata wakila huwa addu'a wakila huwa khair kebagusan dilalah utawilafat tilalah yaftudhal wa kasriha bidhamil da'al tawiyah utalafat fad tawiyah bifatul iya dhamirah wa hiya utawi tau iku dhamirah at-taraqi jam utarqah wa wa balung alladzi baina naqratin nahri ana ledoke gulu wal punda lan pundak iki tadi ya jlisuna ya jlisuna halaq ha, apa halakon kalau lu kota nih Ibnu Majah, Abu Darda, Yanhu ala Talib. Ayak tifu tegesi condong alaihi wa yaswak al lan, lan welas. Ayub asijistani al-baro'ah bifatil ba'iku baro'ah. Baro'ah unggul soporajul ya bro'adu. Wadhamiya ta'ala. Al Al-halakotul ilmi wa nahu ya biskanil lamba hadihya luka al ila akhirih arufqah bira wa kasriha kit'atun al-muta'alimin utawi lafat kit'ah bi kasril qaf almasar utawi lafat masar ma iku jamaah Allah alam selalu swacanan dhewe Alhamdulillahirobbilalamin. Nyuwun ngapunten, beli wonton lepat. Onak salah makno, salat tarqib, salah keterangan, lansap itu rutih. Dalam nyuwun ngapunten, mongmuki muki setoyoh wonten, hikmahi wonten faidai

بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم سيدنا مولانا محمد فاتح لما اغلق والهات لما شبهنا اصل الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله وصحبه حق قدر مقدار على, على العظيم اللهم يا الله لما شر منا لا تتشترى عنا وافنا لنا واغفر لنا يا الله اللهم يا فتاه فتل علي جعلنا اولادنا اهلنا تلبينا من العلمين. على العلم على القرآن القرآن